PT ayanen aku sampean. Pak. Itu sing kendang iku sampean tuh rabi nggih. Karuwane pane sampean napa duda napa si Joko Tuwa karuwane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko Tuwa rupane. Saya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Tak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng nggih seminggu. Tapi mantep nggih pun lang-muling nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan aja lebono ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kenek-kenek ke Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasae kula niki nggih mboten tau ngidung. Nek ngrungokno cek senenge sampe ruturu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niki lho angel, Mas. Lho boten aleman, Dik, pancene nyatane kula niki. Maklum, Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasae niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, Dik. Lho dudu memean, Dik, kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek kopete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono ae, Dik. Enak temen anjene. Lega, Dik, gak lega maneh, Dik. Wis enak mari, Dik. Ya macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng ya apa, Dik. Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya cicakan apem iki. Enak deh nek selametan kula nyeling nggih ta menyita apem dhewe. Lho ngoten enten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabuh mboten kabeh, pucuke tok tunggu. Dola aneh nggih, wong besi kok saged muni ngoten tampil ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngetan, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabugong cek mesem. Ketoke teko mburi tapi nyenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kilo lagi ngangkit sampeyan, Cak. Lah yo nopo, Dik?
Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7 Dik cek akeh ra ngono. Nopo siji nek aku durung karuan iku 7 Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe ta ngoten. Pancen hanya ngeten Dik, sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik gepeng ditabuhi gentel to kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede Dik, gempal aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Pancen enak Dik kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak metun gedene. Boten seger malih. Ana abuhe arang-arang. Tapi ini bareng nabumu mak ngor-ngor. Iso lega ngono sawangane Dik. Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten pola mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten nggih, nek kula mboten enak yo dilokno, aku diliran mbek tukang kendang rek wis wedi aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Oh,
rojone. Ngumbati kile. Kecik Jombang. Cek Jombang. Lho, aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. mboten. Oh, Mboten, Bu. terus sampean wong Jawa gimana? Nggih, sampean yang dunten. Tuh delok modele ketara, Dik. Lakune jagrake iki ketara. Tinggelan ceweke gadik kendhit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Lambene cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten ah. Lambene iki cingkrang. Nggih. Cukup 4 meter. Nggih, nggih. Ceweke setengah meter, Nggih. gadik kendhit. Wis gadik biaya akeh, Dik. Niku Once-onceane nggih. yo gampang. Iki suse mlakrek iki kok jan. Lambene lorek kaya tekek. Dojo ngono peno ya, Dik ya. Nun sewu anu asmane sinten? Aduh tak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasae ngono lho, Dik. Aja Dik halus-halusan aku. Sing kasar ah. Iya sing biasa sing pasar-pasaran ngono ae, Dik. Nun sewu jenenge sinten? Kok koyo lakone Ibu Togal lah ngono, Kak. Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Dialus sing tengah-tengah mau nah. Lho panjen enak, lepas, Dik. Wah iki boyok. Wah sampeyan ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Napa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Aduh, Dilanceng. ki lancing ki, mung carane Madura ya, mboken sik lancing, Dik. Ndek iya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Kenapa mecicil tok, Dik? Namatno, Dik, tapi Heran aja lho ngono, delok Dik. alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten nah. Niki belajar ten kapselon kula. Ngomong lek gak tetes aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dik. Modern kula, Dik. Oh, Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lan ndak pipine iku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenalmu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Lho pipi koyo ngene halus jare koyo remuan boto. Senyum jauh sih. Waduh halus sih sampe Apa? kaya parut. Koyo parut. Halus. Arek iki ditenono. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten total jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Tindakan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia. Jeneng oh nama. Namanya sampian siapa ngono, Mas? Lek bahasa Indonesia Nyamana. Kalau nyamana lah Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Pernah iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Loh, nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia, Oh, yut, Madura, yut, bahasa daerah, yut, Inggris. dedek. Apa dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Yo sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ero bener? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa kok anu mepe kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampeyan kula ero jenenge Lho pengen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Dek. Jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Nah, kare ndelok regane ngapik sing endi. Sampeyan ngomong blakrak. Lho niki lak mesine persenan aterio yo akeh, milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulakane. Lah sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Nggih. Nami kula? Nggih. Rosi Itali. Waduh. Aduh Rosi Itali. Tak masuk Kak, wonge gepeng ngono Kak. Rosi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukun ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh kan, lu bener Kartolo iku. Aduh bener. Aduh. Aku ngipi iki bede. Kepingin ketemu aja apa modelnya Kartolo iki modelnya. Nah, boke gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak.
sampeyan sing jenenge Cak Toyo Nggih, kula niki sampean nak Marlina sih. Iya, kula ngetan Dik nggih, wis gak basa mari Kak. Gak usah padha loreke. Lho, nek ngene Kak ya. Padha panuthuk. Aja omong ina apa Kak. Ngene Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dik peno nduk ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune ilo-ilo temenan. Aku paling bintang penggemar Sayak Tolo itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuhu. Bersuhu ya? Yo ketemu wi peno. Oh ketemu. Pancen lucu bok wong wulune wis dodo wong. Bareng delok wonge jeketek kaya ngene. Lho ya iki kakean mikir parian. Tapi sing dadi masa potongane awak. Iya, sing penting lak pancalane. Ya iya. Dari Munawar. Aku bareng kepenuk. Ah, senene badimas. Tapi Kak, ya apa sih karep? sampeyan niku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg embo de. Gak masih mancal jejak gak seneng sing nyengkerem. Ngawur ae. Pernah kadek belajar sabuan bareng iso ta? Lho, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyobang nek iso melok peno tak ngono. Malah aku wis turutan iso gak muli-muli malah aku wis. Tapi nek tak pikir lo bareng lumpuhno kaya ngono, wis gak kira nututi kulaane de. Tapi lek malah aku wis jelas enake. Wis ta, sego bungkusan. Aja ngono Kak, sampeyan sik bujangan ta. Si Joko panjenengan. Oh, Ki Joko. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya, bahkan perawan. Lah sing takon perawan sapa? Lho aku gak tawa Kak tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lo ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman peno wong seniman tak ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni. Tak ngono Dik. Lah terus gak nyambut gawe gak mangan wis ngono wae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho kok jarene peno ae. Ayo sampean kepingin nanti aku tang lho ta. Iya coba. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho barat. Aku njaluk jas duwe yuwae. Oh pucet. Mbok jase wae-wae iku lho. Ora. Wis apa coba saiki? Saiki sing enak iku iki lho kari Andi Peno ya. Lagune sing ono Dol tinuku. iya saut-sautan iku lho. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Iya, duet. Kanggone aku wis dol tinuku ngono wis. Dol tinuku. Pokoke pasar tembok lah pokoke. Oh. Nek jarene arek musik duet. Oh duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik saiki yo. Milo aku wis beres Peno. Wong kok nang dikongkon-kongkon tok ae. Lho. Enggak. Peno kok tak ajari Peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecil-kecil iso sih, ngono. Ayo coba ae tapi nek kecil-kecil ae sipil wis ayo. Bisa ta? Iso aku Kak. Gak apa-apa kok keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecil-kecil aku ki surone rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh, tengah. Dadi lek tengah. Oh, Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iya dari tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadine Soloan asli. Ya wis, ayo. Iya, coba ayo. Beres. Nah, tolong. Mlebune uru ana aku. Tak beres. Kicil-kicil saka Jakarta. Aku ngetuas dan narik cinta Iwak bandeng bok nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak ingo. Aku mangkuk oleh
wis anu pokoke. Iya. Ya. Lesana ya. Ati aku. Gak gelem, Dek. Tenanan nerungana ya. Ya. Kapan-kapan cak dina mulutan mangan sedaya yo iwake kota. Kapan-kapan cak aku keturutan oleh Joko bokonge kempot. Numpak jan kok nang Madura. Numpak taksi kemul-kemul sarung. Aku kebimbang delok bodi peno nek teko mburi kaya tong glondong. Aduh, masih ngene, Dek. Ate rezekine, Dek. Ya seneng aku masih lemu lah. Ya, ilungan ya. Bener ya. Ngombe jamu mas karo turu. Sarane kaya mas kon pininggal. Wong wis lemu kepingin uru bareng wis turu mengine aku mah. Tuku gula dicambah pete nek mangan sate bok barenane rambut peno kate berente aku senenge berente lengge Yang ngene terus gak tolong apa-apa. guyon kok wong lek gak guyon ku ya wis tuwa kurang hiburan. Iya, tapi tak balen ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak dingon. Rujak dingon yo masnya diure kandel. Aku kawin golek sing jujur mega jujur tak peplok sambel. Nandor cengkepuk kentekan wene nguber pete ketiban timbo opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35. Oh, menyek temene ana ada tanggal 35 tani ora blebeng ngono lho. Wedhus rek. Iya. Gak apa-apa, Kak. Ayo pisan kas coba ayo. Nenang pasir. Wong cilik akal-akal rapi dipake blanja terus semaput. Betul nang kutha Paris nyampe pelok nang kutha Lampung aku kepincut delok mripate kasih lolo-lolo kaya damar umplung. Kok kate zaman barang sih, Kak? Karepku damar kanginan tadi damar umplung ulian. Ah wis gak apa-apa, Bu. Guyon-guyon ta wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono, Kak, aku sampe kami sosolen, Kak. Gak apa-apa. Kaya apa te gawe palikan nang pasar cilik malah pesir cilik. Iki nek di kata tambahan tentek dino, dinentek jam iki engko. Gak apa-apa, nguk kasih singkari Aku kok hati-hati. ndelok brengose peno iku apa?
Aku bingung delok brengose penuh. Lah ya apa, Kak? Wong brengos kok cenggere ngutah kok bingung. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak keng rumat kene tak rumat. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati ku. Apa nih, Kak? Ndelok untune kayak geraji. Do enak kuat iki, Kak. Kuat yo lek gigit-gigit kotot barang iki. Jadi ke nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Wong Rabine kene kucing tak apa iki? kene kate nganu brengose durung tutuk wis dicandak guntu deh. Iya. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Ini lah ono-ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar bluk. Damar empluk iku lho. Lho. Nyaut. Karepku lah tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicokot lamuk ngono, dadi kaget. Oh, dadi. Ya. Kandhane kok guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Peno rene mang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak Becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Duh. Peno duwe gajah. Lho, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Lho, sapa sing ngomong? Iku mau. Numpak apa? Numpak gajah. Lho, sing numpak gajah sapa? Lho, ya apa rek iki? Cuman wong biasa numpak gajah lek gak ratu sok gawe-gawe ta. Ayo, peno sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jadi nek peno kan takon aku, Ya Kak. apa? Peno rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah, terus aku? Peno tak takoni, peno Kak tolong numpak gajah. Ojo seneng mitenah wong ta, numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diulak-alik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karet-karet kendaraane. Numpak Iki durung becak. tau disetip iki, bener wae. Kena tak setip kapong kok peno lho. Buk, engko lek panjenengan pun dadi mbare aku wis gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ana ati temburuan, Kak. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane? Tapi Iki nae aku dodol jagung ae yo. Oh, peno sing kulak. Iya, aku dodol layangan, iya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegel layangan jagunge tak pangan. Lho lah, gak dadi dagangan, Dek. Enak. Ngene lho, Kak. Iya. Nek peno kenal wi aku kenal wi peno iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe peno ndi? Omahku Simo Poma nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi itu. Oh, Lama peno ndi? lho, kono, Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih kan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat apa pasar Pabean iki. Lah takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro? Omahe. Kok peno moro, Gak nomor piro? Mau Kak aku wedi, Kak. Kae ono nomor sawatan. Peno takon omah kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis nang pamanku ae. Iya, Lho pamanku wonge koyo londo. temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman peno ya. Klambine kegeden terus iki. Ya, Ayo, Bu, Kak. ayo. Arek. Oh, arek kok ngawur ae. Oh dicuruti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kan lho. Kon iku malah nabu gak gamelan ta. Gamelan kon tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lola. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu.
angel temen tuturamu. Tatit ginawa mati gumuro suarane wadya bala buta. Gunung Gondor segara kocak. Ana lindu sedina-dina. Ana lindu sedina-dina. Ya, ayo Prastawa. Oh, goblok iki ndakno. Kok karo-karuan boleh ndakno. Pun iku ya apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulih nang jaman Jepang. Duwe keponakan situk dapulan kaya ngene lho. Lupa gong lekang-lekang, lunge kaya terong. Lho ya. Iya, mulai wis. Lho, apa Mas? Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendone apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon. Lah bakong lekang-lekang irung kaya terong ah. Lah nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Enggak ngaku sih kon. Koyang-koyong. Lah. Ana sing digoleki. Lah iya cocok. Nano look up. Kare lak ngepek atiku kan iku lho. Sik aku muring-muring lak mesti. Ati sing ndi wong ndine wak gere karo ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku ya aku muring-muring nang kon. Lah mesti. Lho Man, ngomong sing enak lho Man. Eling Purwa Deksina. Maksude Purwa iku wiwitan Deksina pungkasan wiwitane penutang trana sampe lho ngene nak yo peset. Penjut. Boleh Man Jamino lak ngawur ae kon iku. Cuk, mangucapmu Man. Lho iki yo apa jare? Tenono. Iya. Anane wong tuwa diwaneni barek ponakan sebab iya. Wong tuwa ora nduweni sepo slira. Sepo tepak sliwara. Maksude sampe keluru sliwara. Lek pancen puno gak iso nepakno awakmu. Iya. Iki wong tuwa gak kena diajeni. Wong tuwa berapa kakean nampas. Iwak usus iwak limpo tuwa-tuwa usus meter. Ayo Man. Arep apa barek wong kaya jiwaku Man? Kaitane piye? Sing punya tak cekel-cekel tak bentresno watu. Aboh irungmu. Boleh wayangan ben ya. Ayo. Karepmu lho karepmu. Karepmu ya apa sih kon iki? Lah pernah jare ngajak blakra. Dadakno wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajeg ya Man. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen Man. Ambek sapa kon iki? Ambek dulur peno. Lho dulur peno iki? Dulur sing di mana? Nah dulur tangga. Enggak duwe mek ijen. Dulur 4 5 pancet. Oh, tumpeng maut ta omongmu. Lah pancen 5 lak nyuro aman. Lah apa duduluran iki? Iko kok Man ono Jawi. Lho, ono Jawi ae? Jawi prigen. Jawi jopo? Lah jopo. Dulur wedok ta lanang yo? Wedok. Lah apa? Dek resmi iki, Dik. Paran kene kon mesti Jamino. Pada tak. Kene buk ning, kene aku yang nyelukne ya buk. Lho. Baru ngono peno ngidung tekan Joko yo enak ya. Iku mah gak ngidung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh, iku mau wayangan, Dik. Yo, lha iku apa wayange Buta Terong itu? Kok lha opo kok ngono. Iki Buta Teronge mau. Cocok pancene. Lho. Kon mang nemu endi ndredil. Masalah. Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi gitu. Aduh. Lho aku Kak. Nek cara wong lamongan Kak iki pantes. Misale tau krungu jare jeneng peno biyen Bangka. Kok iku ngawur ae. Karan jenengku Basto. Basto. Bantala.
Pasu ngoten lho. Lho. Loh, aku takut ya. Arek iki ganti duit ta arek. Gak mampu kayaknya. Lah kan duit apa? Lho nopo seweke cingkrang klambi cingkrang. Iki lho kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho, Iki pamanku ning. lho. Lho, pamane peno. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan nek tak cotok peno ya. Masalah. Terus irunge kaya jambu. Masalah cek menikon. Delek model kaya ngene ku ya apa iki? Nek mlaku-mlaku barek isi gelek nggowo Pak Pung kon. Iki udele. Lho iki tahan angin iki Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya mbut. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Ojo Jangan celuk tuan sono wong kali ben. Modele kaya wong barat. Tuan, nyeluk encik. Wah, kok iku ngawur ae. Paman nak. Oh pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etesi. Aduh. Oh gak menangi zaman nome biyen. Masalah re. Kok iku biyen zaman nome nututi aku, aduh gak wulung kena dhewe. Parean. Kok iku nek ngomong tas. Rumah samu lho potonganmu koyo beklen. Bunder bengkong gak bengkong kok niku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Kok ini sih? Nah, iki jange dadi kami tuwa nduk malung bendo kono. Ya lah kan lho. Kami tuh nambah bendo. Wong aku dokturi gak loro tenan. Oh, ngawur ae kok. Kok malung bendo iku nunggok ya apa? Lho nunggok ya apa? Ya Kak Tolo. Ya apa sih? Boleh ana aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu wo. Ece nambe aku. Apa Kak? Aduh. Nyeluk Kak. Oh, iki tolong. Pamane peno esin. Iya, gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak esin deh. Iki arek endi iki lho? Iki arek ikan apa, Mas? Ikan cucut mandi di laut. Kok kok ikan cucut mandi di laut? Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Takon anu iki. Asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho? Apa? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanane termasuk akeh wong Jawa. Lah kon ngomong kok siji lah mesti. mergo lek ro asale lak kate disuguh nang danyange. Lah pokoke nyuguh barang iku. Ngenekno lek gak ada danyang gak iso. Wis mangan-manganan ning iki lho sego-sego tarak iki sak pirang-pirang. Tarak yo sing niku. Ono gadang, Mas. Lho, lah aku lihat babumu ta kowe. Ngawur. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano plung-plungut tok. Lho. Arek iki nek ngomong bloko suto arek. Dari calon mantu. Pernah mbek Bu Marina kok koyo mata iwakne. Lah ngono. Nek aku ndek mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan, lek bakal panjenengane lek wis dadi tambah. Tambah ajar. Mantu arek Gak telo pamane peno kok koyo ngono. Iki wong seni iki Bu Mas ngene. Lho iya, bosen iki aku. Tau ono pinggir tembok. Iku apa iki lho? Ngedung. Oh iya tak ngawur ae. Ngedung meneh. Sik lho. Kenal bareng iki rong dino. Eh? Kenal bareng iki rong dino. Tak Mang, tapi suwe aku luwe. Yo Masalah. kenek iki Mang. Kenek ya. Katut timangmu. Kena 200 kok bisa. Kok becaknya bayar aku. Iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho. Lho becak apa jejek wis. Aduh. Taman kok jejak-jejak ngono, Man. Lho masih gak maratuwa peno dak pateken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Aku sing bayar, lak turu wong wedok. Lah iki mawon Dik masih dak kenal wong lanang tak biduren. Mulane masih kena digablok tenang kowe, gak sepiro. Iya ya. Kowe gak sepiro telung dina karo mengi. Arek nek ngomong sak tangan-tangane rene. Aja kaget, Man. Panjenengan ngene. Sor meja no ulane. Cok, Dik. Aja gelo wis dadi carane, Dik. Diriwanti lele mau ginawa mati. Cok. Merangas yo karangan. Perlu sing lho tak nang wong tuwek kok ngono iki wanine kon niku. Apa nak? Besutan Saiki berarti. ngene, Man. Saya iki wis padha padha isone ya. Iya, iya. Iki mbare
tabuhan ini wis apa. Hmm. Wis separuh mbok kabeh apa. Lah iki mang ngajak ini perlu nih kate ngetes beno. Tapi ono tes pena. Ya apa? Ora tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Wis setrunge ta beno. Prosoku ya lah ya. Kon niku man tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Tak kemuli-muli, muli nggo bekakas koyo ngene. Terus ya apa kon niku? Pasti bekakas koyo ngeten, sedep maman. Sedap. Nggih. Gak tau keramas rupane kok. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini ini. Dibikin begini mi. Apa tuh? Ya apa cara pedut aku iki. Aduh, mara tuwa kolot iku. Nek nurut sampeyan man nggih, gawe sewek bong robong, klambi bong ro. Lah gak ketok awake lho. Kapan payune, Dik? Ngono iki ya mesti kalau perlu ngetokno caplak. nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Kon iku kapan sampe? Apa? Wong aku iki biayae kon sakmono akeh. Kon dirungokno wong akeh lho ya ngene. Ya wis lho. Cawangan aku jakano peno-peno kucing rembese gak tuwa. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, esen ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebab kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku lho? Aduh. Ngawur ae tak lho. Wis ngene Buk ya. Wis apa iki? Tak jaluk trelan peno ya. Iki meja kursi ditokno pisan kok ono wong anyang barang ya. Lho kok apa to kok sih? Kan ya orang ngene-ngene kan wong iki. Lah ono. Peno mang aku krungu jula-juli kaitan. Iya. Tapi anu ya, mamane peno pinter ya lajuline ya. Oh, jula-juli pinter. Entek kendang piro? Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, tak pelajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora lare iku ngene. Ya wes koyo kucing e. Wong kaya iwak tombro mecicil terus. Saiki to enak. Iya. Enak gampang-gampangan ae. Iya. Oh lagu Dul Jaenak nggih enak niku. Apa male kaya model dangdut niku nggih. Sik udine rungu Mas. Lah apa kon niku? Wong iki rungu jotik kok sakno. Tutuken anu niku. Iki lho tutune. Itu pernah tuh jana itu. Terus apa yo lali ya eling aku ya. Cak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Aku joget mbek iku. Ya asik Mas. Ya asik no. Cek asik. Asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, masa kera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. Oh.
kuwe paman Batman rupane ganteng irunge kaya becak Jawa buntet sidang murite matu iringan dinteni jaba sik buntet enak lak ngono. Enak. Aku mau dari situ bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop, barek celana. Tuku tape mek setali. Oh, ada enak iki. Tung terop paman mesti ono. Gak gelem oleh nek gak dipinjuk. Kan bareng ngemin. Wah, ora kon niku. Bisa iki lho, enak sing kari iki mangjane ngono. Montore nek mlayu ngetan. Mangan krai dicampur ketan. Ayo ta. Umume paman yo rabian. Sing kari iki oleh tergandengan. Tapi pancene cocok. Pamane pen aku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa iki? Pinter main mata. Aku delok kon sepet nah. Ada sepet ta nyandet. Anane aku delok kon mandeg saiki gak ono wong lan. Kok ngawur putih-putih ngetan irenge ngulon. Gak meliru. Ngawur kon. Ya napa man? Nek kula kene cak tolo cocok napa boten? Iya, Bu. Suci takon. Awakmu lek karo tolo ta? Kula kale cak tolo cocok apa boten? Rasane ati cocok, tapi cok muli rene kon. Lho, masih kula nggih pesen purun. Badhe ngukut sampean lho, dak kira mah. Masalah rek, kayak mangan apa-apa tak kula manggon tengen sampean, sengari kukut kula ten sampean.
Tapi lek ngomong sing rada banter ana kene iki rada dubles. Kamu sing duduk sapa lho? Lah lek ngomong ambek irunge manduk-manduk. Tapi jatuh lo, iki kari siji iki pangene pamane peno ya. Wis kari sithik iki. Sakno ya. Domo-domo mantine besok tak panggah. Nek ngono. Nek Nek ngono jatuh lo nek peno sida dadi mbek aku, wis melok awake dhewe ae. Yo iki bapak kok dikongkon ngancu kuat. kata lah. Kamu napa iki? Kacung-kacungmu apa nih? Kalau bantu iki lah gak apa-apa, Man. Gak sudi loh, lah. Lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta. Ya ya. Cak tolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah Iya, ta ngeten iya, nggih ta. Besok umbah-umbah. Apane? Kon iku aku tukang penatu aku mbak. Ngawur ae kon. Dari kene kok tukang penatu. Biyen lah kaset itu. Tanah kari ombo kok. Tanah sapa Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh tanah paman Iki ake. tanduri tebune Sidoarjo iku. Saya sapa? Enak Kak kari ngedegi. Wek sapa? Duh. Rasaku wek pamane peno lho, tuwa ngetu awe aku. Tapi ngene doro iku loro. Loro cara sak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho. Gak ngono ku Lho, nang. iku pabrik ta? Kasih tebu kok yo ngono ta no. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Kula lak dodolan ta. Dodol apa? Lho, masih wong wedok ngeten sregep nyambut gawe man. Iya. Wis agak kecewa sampean duwe mantu aku. Waduh tepak. Lho, Iya iya iya. Kongkon dodol apa iso aku? Dodol apa nak? Dodol celana peno ya iya. Kalau gak dodolan kan pembersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki titik lalat iki ngono. Ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno do aduh. Wong adengan dikadane bulan. Ngawur ae kon iki. Tapi nek ndelok modele paman iki dak kira akeh mangane ya. Modele Nek kuat bojo papat iku. Aku lu gak tirakat kok mangan gak pete akeh Gak kok. tau mangan iku mung dipangan sono. Nah nek kok dadi bojone Kartolo ketepakan. Adik jiwa-jiwa seni. Lho tak ngetan. Ngetan ya sik kon niku. Tuh ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iki. Besok dia anak enak kon. Duh enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen do. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi ki ngendang enak ning. Lho iya. Ngundang. Kendang. Pinten ngendang? Lu tau ngundang Aduh. keplakane sing banter iki. Banter Nek ngono calo. Gak kere. Yo. Tolong nek ngomong kaitane enak lho. Bukasane bubeli kon niku. Enak calo. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek band. Iya. Iki ya dadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Sampe markasen apa? Lompat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong Cak Tolo iki. Nyekel pacul ae ben. Niter iso aku niter. Lho nek ngiter iku kan kok maning ngene pola latihane nyekel dhuwit soalé. Oh, duwe awakmu dili jago. Ya ampun ae lho. Kok kon iku Wis ngene, saiki lek pancene pernah iki iso jula-juli, Man. Iya. Bulan ngarep iki lek ono tim, Iya. sampeyan njupuk wong liya. Kau nutim kau apa sih? Dekar iki. Apa tim? Lah ya lek anu pelawak wong 5 barang yo. Oh iya enak jenis enak. Iso ta, No? Bisa 2 Juli. Pelawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk iya, ngomongin aja kayak pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak. Mulane aku malah cocok ah. Iya. Iki sak dulur ki seniman kabeh. Hmm. Kok butuh kendang ya kongkon ngendang. Lah. Butuh dagel dijogo dagel Lah lah. ngono. Digandeng nobik Marlena duit tok engko iku wis. Enak wis. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Wis kare panjer lho, kok dikuati panjer lah. Apa sih kan iku sak ngawur ae. Jila-jili. Sebelah dulu dek. Iso. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Lho yo belajar. Belajar sih kan itu. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean ngono. Oh malah kecek ya ta? Iya cokean. Oh cokean. Yo. Cokek. Yut. Yuk coba. Aduh. Iya Man. Oh, Iya dah iya lho. Ngomong jambe mendelik ta. Iya ta ini. Ngomong kok enggak sih. Dapetan Ojo lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng itu kesikil. Oh, sikil bisa apa? Oh, kok gawil-gawil ngono do. Ajar kenal sikil tidak. Ya yo, sik limone. Lah. Lah mulai.
Duper malih semolea lebet lorong meta ka olar Berma bulat se atamo Ya man ya nek dibogong lho enak ngono ya. Iya. So, seklesetan ya. Iya. Pisan ngono. Bener wis cocok be mantu aku, Man. Cocok. Tapi tak tahan rong dina telung dina sampai seminggu nek aku tak dibedeng katolong luput kene. Jadi penyakit TBC. Lho, yo ngono, Man. Wis ngene ya. Ayo mangan-mangan bantal. Ayo. Man ya.